Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng pepanggihan kalian program pawartos Blora TV. Kula Urip Daryanto badhe ngaturaken maneka warni informasi saking Kabupaten Blora selami seminggu pungkasan. Salah satunggaling ingkang wigati nggih menika babagan rekaosipun para tani tebu, ugi pawartos babagan bencana alam angin puting beliung. Sumangga kita miwiti pawartosipun. Pawartos ingkang kapisan, kawontenanipun petani tebu ing Blora saya dangu, saya abot lan sengsara. Jalaran panen tebu kathah ingkang boten saged dipun giling amargi pabrik ngendheg operasi. Mila para petani dados nekat. DPRD Blora lajeng nglurug menyang Jakarta, nggawa suarane rakyat njaluk solusi marang pamarentah pusat. Pamirsa, puluhan petani tebu ingkang kagabung wonten ing Asosiasi Petani Tebu Rakyat Indonesia APTRI Kabupaten Blora malih sowan dateng kantor DPRD Blora dinten Senin tanggal 2 Oktober kangge mrotes mandigipun proses giling ing pabrik gendis Multimanis GMM wiwit awal Oktober 2000 langkung. Audiensi menika dipun mediasi langsung dening Bupati Blora, Dr. Haji Arif Rohman, lan para pimpinan DPRD, sarta dipun rawuhi dening Direktur Perum Bulog, Ibu Febi Novita, lan Wakil Manajemen GMM. Wonten ing pepanggihan kasebat, Ketua APTRI Blora, Dr. Andes Haji Sunoto, ngaturaken raos kuwatir lan kapitunan ageng ingkang dipun raosaken dening para petani. Mandegipun giling awit saking risakipun mesin utami GMM kadadosan ing tengah mangsa panen. Sawetawis kathahipun jawah dadosaken tebu ing saben wiwit risak lan ngirangi kualitas rendemen. Sakmenika wekdalipun panen, ananging pabrik mandeg angenipun giling. Kula nyuwun wonten solusi ingkang rikat, sampun ngantos petani kapitunan terus, ngendikanipun Sunopo kanthi teges. Pelaksana Tugas atau PLT Direktur Utama GMM, Sri Emilia Mudianti, njlentrehaken bilih pangrebenan intensif dumateng mesin utami taksih lumampah, lan nargetaken bilih proses giling saged enggal dipun wiwiti malih. Nanggapi kawontenan menika, Bupati Arif Rohman negesaken komitmen pamarentah daerah kangge ngawasi lan mestekaken hak-hakipun petani saged kajagi. Kulo kersa wonten lampah ingkang konkret lan rikat, pamarentah daerah siap paring fasilitasi supados tebu saged enggal kagiling, dawuh Bapak Arif. Sawatawis menika Ketua DPRD Blora, Mustafa ngaturaken panuwun dumateng lampah rikat saking Bulog, ingkang sampun nglenggahaken personel dateng Blora, sasampunipun piyambakipun ngintun serat panyuwunan klarifikasi. Ananging, awit audiensi dereng ngasilaken titik temu ingkang konkret antawisipun petani, GMM lan Bulog,
DPRD Bloro nggadai rancangan badhe enggal-enggal nindak lanjuti prakawis menika dateng tataran punjer ing Jakarta. Kula badhe tindak dateng Jakarta kangge pinanggih kalian manajemen punjer Bulog lan pihak sanesipun ingkang kagandeng supados prakawis menika enggal rampung. Pungkasanipun Bapak Mustafa. Pawartos salajengipun kaget bingah 118 siswa SMP Bluro borong juara sains lan seni. Cacah 118 siswa sekolah menengah pertama SMP ing Kabupaten Bloro kasil borong kajuaran ing sekawan ajang kompetisi ageng tingkat kabupaten. Inggih menika Festival Tunas Bahasa Ibu FTBI, FLS2N, O2SN, lan OSN Warsa Kalihewu Selangkung. Prestasi ingkang edap-edapi menika ndadosaken Bupati Bloro, Dr. Haji Arif Rohman ngaturaken apresiasi lan raos bombong ingkang lebet. Pangaji-aji awujud piala lan sertifikat dipun paringaken langsung dening Bupati Arif Rohman wonten ing Pendapi Griya Dines dinten Senen tanggal 2 Oktober dipun pirsani dening Kepala Dinas Pendidikan, Sunaryo, guru pembimbing sarta tiyang sepuhipun para siswa. Wonten ing atur pambagya harjanipun, Bupati Arif Rohman ngalembakana tumemenipun para pelajar. Panjenengan sedaya menika adik-adik ingkang pinilih lan gadah prestasi. Panjenengan sampun buktikaken bilih pelajar Bloro nggadahi potensi ingkang luar biasa. Dadosa duta-duta ingkang sae piyambak saking Bloro, pesenipun Bupati kalian nyurung supados tansah ngasah kaprigelan. Warsa Kalihewu Selangkung dados panen prestasi ingkang damel bombong kanthi gunggung 118 pamenang ing tingkat kabupaten. Ingkang liputi 42 pamenang ing FTBI, 55 pamenang FLS2N, 12 pamenang O2SN, karate lan pencak silat, lan 9 pamenang OSN, IPA, IPS, lan matematika. Kepala Dinas Pendidikan Bloro, Sunaryo, nambahi bilih kasil menika dadosaken bukti komitmenipun sedaya unsur pendidikan salebetipun majengaken mutu ing Bloro. Boten namung ing tingkat kabupaten, sawetawis siswa ugi ngetingalaken prestasi ing tingkat Provinsi Jawa Tengah. Koyoto, Azaria Pradipta Kai SMP Setunggal Bloro, ingkang dados juara setunggal FTBI, cabang Dagel Ijen Putra, lan Rizka Ananda Delia Mumtazirah SMPN Setunggal Bloro, ingkang pikantuk juara 3 FLS2N cabang Nyerat Karios. Dinas Pendidikan Bloro nggadahi komitmen kangge tansah nyataken pambinaan bakat para siswa. Pamirsa menika pawartos ingkang damel mongkokipun manah. Pertamina njurung Bluro ngrembakakaken 3 hektar pantun organik. Nggih, Pertamina lumantar anak perusahaanipun inggih menika Pertamina EP Cepu PEPEC sesarengan kalian pamerentah Kabupaten Bloro nyataken sinergi wonten ing program pertanian sehat organik Kabupaten Bloro, Pusaka Bloro. Program niki ingkang selaras kalian prinsip Environmental, Social and Governance ESG menika kasil ngolah 3 hektar sabin pantun organik ing Desa Sidorejo, Kacamatan Kedung Tuban. Kasilipun program niko katandani kanthi panen raya pantun organik dinten Senen tanggal 2 Oktober. Adicara kasebat dipun rawuhi langsung dening Direktur Perencanaan Strategis Portofolio lan Komersial Pertamina Hulu Energi PHE Edi Karyanto, Direktur Utama PEPEC Bapak Muhammad Arifin, sarto Bupati Bloro Dr. Haji Arif Rohman. Bupati Arif Rohman ngaturaken panuwun ageng dumating Pertamina awet saking konsistensi pambinaan ingkang sampun kabukten ningkataken hasil panen lan efisiensi beyo rabo kangge para tani. Program pantun organik ing Desa Sidorejo menika kabukten kasil lan paring pangajeng-ajeng enggal. Kula ngajeng-ajeng desa menika saged dados tulodo kangge desa sanesipun, dawe Bapak Bupati.
Panjenenganipun ugi ndesek Pertamina supados pandampinganipun dipun lajengaken ngantos tataran pangemasan lan pamasaran produk kangge ningkataken reginipun WOS. Direktur PHE Edi Karyanto ngarani bilih program menika dados bukti nyata kolaborasi positif ingkang gadah daya dumateng minggahipun produktivitas sisan dandanipun kualitas lingkungan. Sawitawis menika, Direktur Utama PEPEC Muhammad Arifin negesaken komitmen perusahaan kangge tansah ndampingi masyarakat salebetipun mujudaken kamandirian ekonomi ingkang adhedhasar lingkungan. Kawigatosan menika kalebet perangan saking rangkaian Management Goes to Community MGTC PHE ingkang ngiyataken ceketipun antawisipun manajemen perusahaan kalian masyarakat binaan ing wilayah operasi hulu migas. Tasih wonten pawartos saking Blora, pawartos salajengipun ASN Blora nyantri sedinten. Karyawan Sepda Kabupaten Blora kompak ngagem peci lan sarung. Swasana kantor sekretariat daerah Sepda Kabupaten Blora dadakan nuansa kados pondok pesantren ing dinten Rebo tanggal 21 Oktober. Kangge mengeti dinten Santri Nasional HSN kalih ewu selangkung, sedaya aparatur sipil negara ASN ing lingkungan Setda sami kompak ngagem-ageman khas santri nalika nindakaken apel. Para karyawan kakung katon gagah kanthi paduan sarung lan peci cemeng, sawetawis karyawati katon anggun ginakaken busana muslimah lan kerudung. Pemandangan menika damel swasana apel enggal langkung seger lan kebak nuansa religius. Apel dipun pimpin dening staf ahli bidang hukum lan pemerintahan Hendi Purnomo ingkang ngaturaken tema HSN warsa menika nglampahi Indonesia Merdika tumuju peradaban donya. Sugeng dinten Santri Nasional kalih ewu selangkung. Mugi-mugi semangat juang lan ikhlasipun para santri tansah gesang wonten ing diri kita sedaya. Ngendikanipun Bapak Hendi. Aksi nyantri sedinten menika dados cara ingkang unik kangge ASN Blora ngajeni perjuanganipun ulama lan santri. Puncak pengetan HSN piyambak badhe dipun gelar ing alun-alun Blora dipun pimpin langsung dening Bupati Arif Rohman lan dipun dereki ewonan santri saking maneka warna pondok pesantren. Perlu dipun mangertosi, dinten Santri Nasional dipun pengeti saben tanggal 21 Oktober ada dasar peraturan Presiden nomor 21 tahun 2015 minangka wujud pangajen dumateng peran agengipun santri ing kamardikan Indonesia. Pamirsa, kepingin mangertos pengetan Hari Santri kalih ewu selangkung wonten Blora. Menika pawartos babagan pengetan Hari Santri kalih ewu selangkung wonten Blora. Santri inggih saged dados presiden dawuhipun Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman nalika apel sarungan ing Blora. Suasana alun-alun Blora ing dinten Selasa tanggal 22 Oktober katon enak nalika ewonan santri, ASN lan Forkopimda Kempal kangge apel dinten santri 2000 selangkung. Ingkang unik, sedaya peserta kalebet Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman sami kompak ngagem sarung, peci lan ageman ingkang nuansa petak. Bupati Arif ngakeni bilih tradisi sarungan setahun sapisan menika gadah ancas kangge ningkataken raos tresna dumaten pondok pesantren, boten namung benten anggenipun ngagem. Bupati ingkang asring dipun sebat Gus Arif menika ugi negesaken komitmen saking Pemkab Blora. Dukungan pamarentah dumating pesantren sampun kita wujudaken kanthi wontenipun perda babagan pesantren, pratelanipun Bupati. Panjenenganipun nganturaken panuwun awit saking peranipun pesantren salebetipun bentuk SDM Blora lan janji badhe terus ndukung program-program pesantren. Pesen ingkang paling narik kawigatosan dipun aturaken dening Mas Arif dumateng para santri.
Santri kedah pede utawi pitados dumateng diri piyambak. Santri saged kadah peran wonten ing pundi kemawon. Bupati ingkang ugi gadah latar wingking santri menika nyontokaken tokoh-tokoh ageng kados dene Gus Dur lan Kiai Haji Ma'ruf Amin. Santri saged dados presiden, santri saged dados wakil presiden, dados bupati kados kula menika inggih rumiyin saking santri, tandhesipun dipun sambut kanthi semangat dening para peserta. Wonten ing kalondangan ingkang sami, Bupati Arif sesarengan kalian Forkopimda ugi maringaken pawartos bingah awujud beasiswa kanthi total aji Rp40.000 kangge setunggal atus santri panghafalan Al-Qur'an. Sesanesipun menika dipun paringaken ugi maneka warna beasiswa pawiyatan luhur lan pitulungan BPJS Kesehatan kangge 2.000 mustahik saking Basnas. Dukungan ugi dipun wenehaken awujud pitulungan winih wit-witan kangge kagiatan penghijauan ing sawetawis pondok pesantren. Pawartos salajengipun KI Jateng salut Bupati Blora turun gunung ngurus prakawis transparansi informasi. Pamirsa, Komisi Informasi KI Jawa Tengah katingal remen sanget kalian komitmen Pemkab Blora babagan transparansi informasi nalika visitasi tahap 3 ing Comment Center dinten Rebo tanggal 2 Oktober 2000 selangkung. Komisaris KI Jateng Setiawan Hendro Kelono ingkang asring dipun sebat Iwan mboten isin-isin ngaturaken pamuji. Sanadyan tebih lan dereng wonten tol, semangatipun rencang-rencang ing Blora luar biasa. Menapa malih Bapak Bupati Arif Rohman piyambak ingkang jlentrehaken menika nilai ingkang langkung. Dawuhe Iwan negesaken bilih rawuhipun kepala daerah nedahaken kaseriusanipun pimpinan dumateng transparansi. Bapak Iwan nyatet Pamkab Blora sampun cekap transparan lan aktif interaksi kalian publik. Buktinipun, cacahipun panyuwunan informasi ing Blora kalebet inggil. Ananging KI Jateng ugi maringi PR utawi pakaryan griya kangge Blora. Bapak Iwan nyoroti taksih kataipun panyuwunan informasi ingkang sajatosipun saged rampung ing tingkat desa, nanging kepeksa minggah ngantos dumugi Semarang. Menika ateges pamahamanipun piranti desa perlu dipun tingkataken. PPID desa kedah dipun katahaken, pangajeng-ajengipun Bapak Arif Rohman nampi kanthi sae panyaruwun menika. Kangge panjenenganipun, transparansi informasi wajib hukumipun ing jaman digital menika. Transparansi menika mboten namung kangge dipun alem, nanging ugi kangge dipun kritik kanthi cara ingkang bangun. Dawuh Gus Arif. Panjenenganipun nyurung sedaya OPD supados wantun ngetingalaken kinerjanipun, supados masyarakat saged paring pambiji kanthi objektif lan wonten persaingan sehat antawisipun OPD. Minangka catetan manis, Bapak Iwan ngajeng-ajeng Blora ingkang sampun kaping 2 pikantuk predikat informatif inggih menika taun 2022 tuwin 2023 saged malih njagi prestasinipun warsa menika. KI Jateng siap paring pandampingan kanthi kebak. Tasih wonten pawartos saking Blora kekait pengetan hari santri alun-alun Blora geger. Ewonan santri Konsinatul Ulum pawe sarungan ngasta gendera menika kawontenanipun. Pamirsa, swasana dinten santri 2000 selangkung ing Blora saya rame. Dinten Kemis tanggal 23 Oktober,
langkung saking kalih uskawanatu santri saking Yayasan Hozinatul Ulum ngebaki alun-alun Blora salebetipun pawai kebangsaan. Panjenenganipun sedoyo katingal kompak sargaman pesantren, ngasto gendero abrit petak, sarto dipun iringi musik hadroh, ingkang dadosaken suasana kita religius sisan patriotis. Bupati Blora, Bapak Dr. Haji Arif Rohman, ingkang maringi palilah pawai, negesaken bilih dinten santri meniko sanes namung seremonial. Santri meniko tameng morilipun bongso, panjenenganipun sedoyo pejuang boten namung kangge agami, ananging ugi kangge negari, ngendikanipun Bapak Bupati. Panjenenganipun ngalembono kagiatan pawai meniko minangka cara ingkang sae kangge nuwuhaken raos paseduluran lan nasionalisme. Boten kasupen, Bapak Bupati Arif mitipaken dawuh ingkang santai nanging lebat. Tansah ngangsu kawruh, jagi subosito, sarto dados o generasi panerus ingkang pinter. Kemut, anadofatu minal iman, karsikan meniko saperangan saking iman. Dawuh meniko langsung dipun praktekaken, ing pundi para santri kanthi tertib mundut uwuh ing papan alun-alun sasampunipun adicara. Sawetawis meniko, pangarsaning Ponpes Bapak Kiai Haji Muharrar Ali paring tausiah babagan tegasipun dinten santri minangka pangaji-aji negari dumateng perjuanganipun ulama lan santri. Adicara menika ugi dipun remenaken kanthi paresmian Fix Fellowship Initiative Hozinatul Ulum Scholarship Center, puncer beasiswa ingkang boteng eto-etoan. Malah, ing warsa kalheus langkung menika, Fix kasil ngintunaken mahasiswa IAI Hozinatul Ulum kangge kuliah kerja nyata KKN internasional dateng Malaysia. Warga Blora katingal bingah sadawaning margi, malah derek nembangaken tembang Syubanul Waton ingkang kumandang banter saking barisan pawai santri. Pengetan meniko, kasil nedahaken bilih semangat keagamaan lan tresno datang lemah wetan saged lumampah sesarengan kanthi rame sanget. Punika pawartos ingkang cekap nuwuhaken pengajeng-ajeng tumraping sawetawis warga Blora nggih punika babagan peternak lele. Wonten babagan punika Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman cek ombak target ewonan kolam lele kangge nyekapi daharan bergizi gratis. Pamirsa, Pemkab Blora katingal serius anggenipun mancing potensi ekonomi lokal. Buktinipun sawetawis kelompok pembudidaya ikan pokdakan ing Desa Gedung Sari lan Palon pikantuk modal wiwitan awujud paket sarana lan prasarana utawi sarpras budidaya lele plus pelatihan singkat ing dinten Kemis tanggal 23 Oktober ing Balai Desa Gedung Sari. Pituruhan ingkang dipun pasrahaken langsung dening Bupati Blora Bapak Dr. Haji Arif Rohman menika ngliputi set kolam, winih, lan paan. Desa Gedung Sari kersa dados desa lele. Mugi-mugi menika saged paring pitulungan dumateng ekonomi kulawarga. Kita ngajeng-ajeng saking 3 kelompok ing ngriki, benjing saged dados 300 kelompok. Dawuhe Bapak Bupati Arif dipun sambut kalian gujeng lan semangat saking para peserta. Bupati ingkang asring dipun sebat Gus Arif menika malah janji badhe rawuh malih nalika panen raya kangge mesthekaken programipun kasil. Panjenenganipun ugi mundhut supados desa-desa sanesipun fokus ngembangaken produk unggulan lokal. Kenging menapa lele? Sekretaris Dinas P4 Blora Bapak Lilik Setiawan mbocohaken alasanipun. Kabetaan lele lan nila ing Blora taksih kirang. Kangge nyekapi kabetaan konsumsi, kita taksih kathah mundhut saking jawi kita. Kamangka kasempatanipun taksih ageng. Panjenenganipun nyontokaken ing Panolan pambiyantu 12 kolam sakmenika sampun ngrembaka dados 300 kolam. Gus Arif ngajeng-ajeng ing wekdal ngajeng produk lokal kados lele menika saged dados pamaring utama kabetahan program pamarentah
kalebet program daharan bergizi gratis MBG. Ing wingkingipun kita nyuwun MBG menika mundhut bahan baku saking lokal. Saged menika wosipun, ulamipun, kalebet jangananipun, tandesipun. Intinipun, pitulungan menika dipun ajeng-ajeng dados pamicu. Kepala Desa Gedhongsari Irfan Zamroni ngajeng-ajeng kelompok panampi saged kasil lan nulari kawruhipun dumateng warga sanesipun. Mindset kedah dipun ebah. Budidaya lele menika bisnis ingkang kedah bati. Pamirsa mungkasi pepanggihan kula lan panjenengan wonten ing pawartos saking Blora menika. Pawartos ngengingi angin puting beliung terjang jati Bupati Blora lan Basnas paring bantuan ₹22 juta. Amirso, Bupati Blora, Dr. Haji Arif Rohman, sesarengan Badan Amil Zakat Nasional Basnas Blora, nyerahaken pitulungan dumateng 21 kaluwarna korban beboyo angin lesus kalian kobongan wonten ing Dusun Gabusan soho Dusun Singget, Kecamatan Jati, dinten Kemis tanggal 23 Oktober sonten. Ketua Basnas Blora, Bapak Sutaat, marinceni bilih cacah pitulungan ingkang dipun paringaken dumugi ₹60 juta. Arto punika kaanggeaken kagem 13 griya ingkang kenging angin lesus soho satunggal griya korban kobongan kanthi cacah pitulungan ingkang dipun larasaken kalian tingkat risaipun. Angin lesus ingkang kadadosan dinten Jumat tanggal 17 Oktober tabuh 16 doso WIB punika ngrisakaken puluhan griya kalebet 3 griya risak sedang dumugi aurat wonten ing Dusun Singget soho kalidoso griya risak aurat wonten ing Dusun Gabusan. Karungginanipun dipun kinten-kinten dumugi kalidoso yuta rupiah ngantos satunggal atus kalidoso yuta rupiah saben griya. Bupati Arif Rohman ingkang hasring dipun timbali Mas Arif ngaturaken raos prihatos soho gadah pangajab supados wargi enggal saged wangsul tangi. Panjenenganipun ugi paring apresiasi dumateng ASN Pemkab Blora awet saking penyaluran zakat lumantar Basnas ingkang saestu mbiyantu sanget wonten ing pananganan beboyo punika. Salah satunggaling korban saking Dusun Singget, Wadio 60 taun, ngaturaken syukur awit saking kaluarganipun saged wilujeng sanajan griyanipun ambruk. Penyaluran pitulungan punika kalebet perangan saking lampah enggal Pemkab, Basnas, Dinsos, soho unsur TNI Polri kagem nyepetaken pamulihan sasampunipun beboyo. Mengaten para pamirsa pawartos saking Blora ing dinten menika wontenipun kawigaten babagan sederek tani tebu ingkang saweg ngadepi reribet anggenipun nyadi hasil panenan saha kedadian angin lesus utawi puting beliung mugi-mugi saged dados pengalaman ingkang aji saha pengalaman ingkang migunani kangge kita sedaya. Kula Urip Daryanto sakelangkung kalian sedanten kru Blora TV nyuwun pamit. Matur nuwun mugi rahayu ingkang pinanggih sugeng pepisahan sugeng pepanggihan malih ing pawartos salajengipun. Mekaten, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.